Salafi Bapak Mas'ud bin Haji Ahmad bin Najat, Bapak Marjono bin Ahmad wa Usain wa abai wa umati man islamana hahuna bi salafi Husan abai wa man fi hadal majlis inna Allah ta'ala Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Wa nadhiru hadil ayat utai pepadane iki ayat qaulu dawa Allah taala. Ayat i'malu ma syi'tum wa in kadzdzabuka faqul li amali wa lakum amalukum. Wa in kadzdzabu kunawan goroake sapa Bani Israil atawa kufar Quraisy ka ing sira fakul maca soli marang likatu ingsun maca soli kuatu ingsun amal utamal ingsun walakum wa kabeh amalukum utamal kabeh antum sakabeh kubari una wong kang bebas lebaran kabeh mimma sabab amal kamal sapa ingsun wa ana uta ingsun iku bari wong kang bebas lebar mimma sing barang tak maluna kang padha ngamal sira kabeh. Surat Yunus. Jadi tunggale ayat Al-Kafirun niku surat Yunus ayat 10. Apabila orang-orang kafir mendustakan kamu Muhammad, tidak percaya neng sira Muhammad, maka katakanlah kepada mereka, aku punya amal sendiri dan kamu pun punya amal kamu sendiri. Antum bebas dari apa yang aku amalkan dan aku juga bebas dari apa yang kau perbuat atau diamalkan. Lana a'maluna walakum a'malukum. Surat Al-Qasas. Lana kadisun amal kita walakum amalil kabeh. Jadi kesimpulannya tentang agama itu punya keyakinan masing-masing. Yang penting tidak mewujudkan malapetaka di atas bumi. Nah, dan walatulku bi'aidikum ila tahlukah. Jangan kau menjatuhkan dirimu di tempat kerusakan. Dalam ayat lain, walatulku bi'aidikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Jangan menjatuhkan dirimu, tanganmu di lembah kerusakan. Berbuat baiklah kamu sebab Allah mencintai orang berbuat baik. Niki jadi bukanlah kita itu anti perang, tidak. Tapi kondisi aman tidak boleh kita menjatuhkan dirinya di lembah kerusakan. Wal murad bidzalik utai kang den kabidai kono jamil ayat nadhir hadil ayat bidzalika kono nadhiru hadil ayat kulis antari wa tahdidu meten-meteni la ridho ora ridho baina bidinil akhirin kelawan agama kang liya atau kelawan agama wong kang weneh kabeh. Bukan berarti merelakan, tapi untuk menakut-nakuti kita itu punya amal yang harus diyakini. Karena mereka juga punya amal yang diyakini. Kenapa mereka berani membunuh diri? Kena keyakinan sendiri. Dan orang kafir pun sama-sama berjuang. Jadi guru kula Kiai Mas Duki, wong Islam
dalam kebatilan. Wadha pendapat sapa Ahmad bin Hambal, wa manan wong wafaqo kana coki sapa manhu ing Ahmad ila adami taurisi nasor man ora nanane maris warisane wong Nasrani minal Yahudi yang Yahudi. Sebenarnya Nasrani bukan mewaris dari Yahudi, wabil aksil sewalike li hadis Ahmad kana hadis Imam Ahmad wa Abi Dawud wa Ibnu Majah an Amr bin Syuaib an Abi Sa'id bapane Amr an jadi saking mbae anjay sing mbae abihi qala dawu sahabat jadduh qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatawarasu ora waris-warisan sapa alumilata ini sapa ahli agama lo satta hale perenca-perenca itu pisah-pisah satta hale perenca-perenca atau pisah-pisah. Jadi antara agama tidak waris-mewaris. Wong Yahudi jual permusuhan karo Nasrani, Nasrani permusuhan karo Yahudi dan yang lain, maka selain agama Islam adalah agama yang sama ing dalam podo-podo rusake. Titik. Qala Ar-Razi Imam Razi jarot adatun nas. Lumaku apa adatun nasi kebiasaan manusia bi ayat masalu kan yang tak gawe contoh mencontohkan sapa adat nas biadil ayat ini ayat. Ini dari Imam Razi yang aslinya kitabnya 20 jilid Imam Fakhruddin Ar-Razi. Kebiasaan manusia itu hanya bikin tamsil, bikin contoh-contoh dalam Al-Quran, yaitu ayat lakum dinukum waliyadin indal mutarokah indal nalikane tinggal-tinggalan atau pisah-pisahan wislah kamu sudah badalika utai mengkono ayat tamatsalu iku khairu jaizin iku ora wenang. Jadi Quran hanya untuk sebatas atau mencontohkan saja, itu ndak diperbolehkan. Li'annahu kesatuan Allah Ta'ala iku ma'anzala orang nurna ke Allah Ta'ala Quran ya tamat salah atau liyutamat sesuai gawe contoh apa bihima bal yatadabbaro bal yutadabbaro balik supaya diangen-angen bal yutadabbaro balik supaya diangen-angen apa fi dalam Quran. Jadi Quran diturunkan bukan untuk tamsil contoh-contoh dahulu. Orang-orang dahulu sudah selesai cerita Bani Israel, cerita zamannya Fir'aun. Bukan hanya ceritanya yang dimaksud untuk ditadaburi, ditekuni dan dihayati. Bagaimana orang yang menentang kepada Allah pasti rusak. Kaum Nabi Lut rusak. Kaum zamannya Nabi Musa Fir'aun rusak. Kaum Balaam rusak. Pokoknya Quran itu menjelaskan bukan hanya sekedar dongeng cerita tamsil, tapi akibat kebaikan pasti pada diri sendiri, akibat kejelekan balik marang awake dhewek. Yen sampean tukang gawe apik, pasti apike nempel sampean. Minimal keturunannya oleh ketempelan apik ke sampean. Niku Pak. Nek sampean gawe lara, gawe nakal karo wong liya, pasti kembaline lara akan diterima oleh anak cucu kita. Niku manane tadabbur. Summa yuk maklumat dan lakoni apa Quran bimujabihi kelawan kang dadi ketetepane Quran. Jadi nang Quran kita boleh bergaul muasyarah. Bab agama ndak boleh kita sekarang nang gereja kok wong Kristen kok suatu saat yang masjid buatan iku. Tetap bergaul boleh, tapi tentang agama tetap ada perpisahan. Fiqhul hayati wa awil ahkam. Ana sing usul Pak ngomong ora cepet ndak hatam jarene. Ngoten. Luru hatam apa luru paham? Wis pokoke paham ya hatam. Fiqhul hayati wa awil ahkam. Ayat Qur'ane Al-Kafirun fiqhul hayati utawi faham kehidupan awil ahkami atau hukum. Jadi memahami fikih kehidupan dari surat Al-Kafirun dan hukum-hukum dari surat Al-Kafirun. Dalat nudawa suratus surah. Surat Al-Kafirun nuduhaken ala ikhtilafil ma'bud
ing atase bedane barang kang den sembah waqtilafil ibadah lan bedane ngibadah bainal muslimin antara Islam wa ghairil muslimin. Itu fikul hayatnya. Jadi kesimpulannya perbedaan penyembahan, perbedaan cara ibadah antara Islam dengan selain Islam itu jelas beda. Wa ala annal kufra lan nuduhake ayat ini sak temene kufur iku millatun wahidatun iku agama siji fi muwajahatil Islam indal oleh adep-adepan agama Islam atau dihadapkan fi muwajahatil Islam indal dihadapkan marang Islam. Jadi kufur niku setunggal. Hindu siji kufure, Yahudi siji, Nasrani siji, ateis siji, semua siji kalau dihadapkan dengan Islam. Wa hadil awamil salata utali ikilah biro-biro kang nglakokake yakni motivasi yang menggerakkan. Wa hadil awamil kang biro-biro kang ngamalake alias motivasi as-salah satu kang telu iku tadullu nuduhake apa hadil awamil ala annahu yang satuhune kelakuan iku lalika orang anak ketemu iku majud bainal kufri wal iman antara kufur dan iman. Jadi yang menjadi motivasi kita yang tiga itu ada perbedaan penyembahan, perbedaan cara beribadah dan selainnya. Niku menunjukkan sesungguhnya tidak ada pertemuan antara kafir dan iman. Tidak ada pertemuan kafir dan iman. Sampai datang surat Yasin, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Di hari kiamat seluruh umat disentuh berpisah. Wamtazu, pisahlah kamu semua. Wamtazul yauma. Yang dalam dina iki kamu pisah. Ayyuhal mujrimun, ayyuhal kafirun. Orang-orang kafir harus berpisah dengan umat Islam. Tidak ada pertemuan sama sekali. Wala bina asabil adawa dan orang ini antar pengandu ini permusuhan ad-diniyati agama al-hakikati kang ngunek-ngunek al-muta'assilati kang menteake menghabiskan fin nafsi dalam hati mal Islam wa ahli Islam. Tidak ada pertemuan antara kufur dengan iman. Tidak ada pertemuan antara orang memiliki permusuhan agama yang hakidah unek-unek, yakni yang gerutu dan yang bisa menghabiskan di dalam hati manusia beserta Islam dan ahli Islam. Ora bakal pertemuan permusuhan agama, ora bakal ketemu karo Islam. Amma ikhtilaful ma'bud anapun tawi perbedaan kang den sembah bainan nabi antara para nabi wa atba'il pengikut nabi al mukminina kang padha iman sapa atba wa bainal kuffari antara kafir iku fahuwa khabari amma iku fahuwa ikhtilaf iku anal fariqal awal satune kelompok kang awal iku ya butuh nyembah sapa fariq awal Allah yang taala wahdahu halika Allah la syarika orang kane kutu yang wajib lahu kadue Allah. Jadi kelompok pertama, kelompok Nabi dan pengikutnya itu kelompok yang menyembah Allah dengan wahdah esa, keesaan Allah SWT. Tidak ada menyerupai sama sekali. Wal fariqus tsani, kelompok yang kedua iku ya budu nyembah sapa fariqus tsani rupane kufar. Ghairallah illa Allah taala minal asnam nyata berhala. Wal awsan pro arca wal andadilan pira-pira pepadan yang dianggap Tuhan wasyufa'ain kang nulungi minal basyari saking manusa awil malaikat sang malaikat awil kawakib atau lintang sementara ana wong menyembah manusia ada menyembah malaikat keyakinannya dan ada menyembah kawakib bintang agama Sinto juga menyembah matahari al-ghairi dzalik atau liyane mengkono basar min abadil milal saking pira-pira agama kang batal asale al milal abatil min abadil milal saking pira-pira agama kang batal wan nihali lan pira-pira agama nihal asal sudene niku nahlun niku manane lebah.
Jadi agama ini lebah itu mestinya harus bermanfaat, tapi kadang-kadang agama diperlakukan tidak bermanfaat. Contohnya Pak, wong mukmin itu cara kayak lebah. Niki lebah ngertos tawon. Milal agama niku milatun, malalun niku condong. Nah ini hal niku manis, diambil manisnya. Agama niku kecenderungan seseorang dan kemanisan seseorang, tapi yang batal. Maka kalau agama yang sah itu ad-din, yang lain namanya milal wa nihal. Ngaten. Sebab lebah niku Pak, nuwun sewu nempel neng kembang. Orang rontok kena kembang, orang rusak kembang. Tapi yang diambil, yang diisap adalah sari-sari madu. Begitu masuk ke perut menjadi madu. Wa amal ikhtilaful ibadah, anapun utai perbedaan ibadah. Iku fal mukminuna wa mu'min kabeh iku ya'buduna nyembah mukminun Allah tabi ikhlasin lan ikhlas. Perbedaan ibadah itu adalah orang-orang mukmin menyembah Allah dengan ikhlas. La syirka fihi, ora ana sekutu fihi ing dalem Allah. Wala ghaflata lan ora ana lali anil ma'budi saingkang den sembah. Jadi ibadahnya orang mukmin menyembah kepada Allah dengan tulus ikhlas, tidak ada sekutu di dalamnya dalam penyembahan Allah, dan tidak ada kelupaan dari yang disembah. Wingi kula nyampaikan, sing disembah niku harus kita ingat, walaupun tidak bisa dijelmakan atau diimajinasi atau dikhayal. Sebab Allah Taala wingi kula nerangkan gak ada sifat mukhalafatuhu lil hawadisi. Wa bima syara'a ya'budullah wa bima lan kelawan barang. Menyembah wong mukmin niku nyembah kelawan barang syara'a kang wis gawe syariat, kang wis nglahirake Allah Taala di ibadihi kaduwe kaulane Allah. Nyatane mamin kaifatil ibadah, saking carane ibadah al mardiyati kang den ridoni lau kaduwe ibad. Wa amal kuffaru kafir wal musyrikun musyrikabe iku fayabuduna mangka nyembah kufar lan musyrikun ma'budatihim ing pokan den sembah kufar. Fi kaifiyatin kalan bawa cara fiha ilm kaifiyat asyirku utawi syirik wal istaku lan nyirikake wong liya. Jadi orang kafir dan orang musyrik menyembah penyembahannya dengan cara-cara syirik dan isyrak. Wa binahwih ikhtara'u wa binahwin nan kelawan contoh ikhtara'u kang padha gawe-gawe sapa musyrikun atau kufar musyrikun hu ing nahwin li anfusim kadhewe awake kufar lan musyrikun. Jadi nek wong musyrik Pak are nyembah niku dengan contoh yang dibikin-bikin. Ana sing dengan melalui gawe petekong saking makanan, ana sing gawe saking kayu, ana gawe saking batu, nikulah mereka. Tapi kita jangan disamakan tuh, wong Pak bawe watu, baweane, cuman kan tidak dibikin oleh kita masing-masing. Ngoten niku diarahkan satu-satu wijha. Bahwa liwajaka syatul madil haram untuk mempersatukan persepsi, maka seluruhnya menghadap ke Ka'bah. Tapi kalau musyrik itu tergantung dengan pemasangannya. Nek pemasangannya salib ning lor berarti nyamadhep ngalor. Nek salib ning ngidul berarti nyamadhep ngidul. Tapi Islam tidak seperti itu para hadirin. Hanya untuk mempersatukan persepsi dalam penyembahan endak arahnya satu. Mulane sing ning Ka'bah, kulone Ka'bah madhep ngetan, kidule Ka'bah madhep ngalor. Ya, terus lore Ka'bah madhep ngidul, sing wetane Ka'bah madhep ngul. Lah kula wetane Ka'bah apa kulone? Wetane ngerti le. Kayong tau weru. Sing jelas neng petak niku daerah Ka'bah niku ngulon. Dadi nyong ibadah ngulon. Ada sementara liyane Islam niku sakarepe. Mulane kan wayahe mati Pak, coba nang wong Cina Pak, pating dilalat. Ana ngalor ana ngidul ana ngetan. Ada wong Islam kabeh rebak pada kabeh. Kudu tawajjuh madhep kiblat kabeh. Itulah kesatuannya Islam itu. Titik. Dan la yardu anhu rabbuhum
kang ora rido anhu saking syirku sapa rabbuhum sapa pangerane musyrikun pangerane ora rido. Wa amal kufran kufurik fakulan kufurikum milatun wahidatun iku agama siji fi muwajahatil Islam ing dalam menghadapkan agama Islam li anna dinal haqqa satuna agama hak al maqbulu kang den terima al maqbula kan den terima indallah Allah ta'ala huwa yadinul maqbul iqwal Islam agama yang hak yang diterima oleh Allah itu adalah Islam wa huwa al ikhlas wa huwa ad-dinul haq iqwal ikhlasu iku murniake lillah karena Allah wa tauhidu lan nyucijake Allah. Oh, jadi agama yang hak itu mengikhlaskan untuk Allah dan untuk bertauhid. Mulane Pak, wong haji juga diwajibkan, tapi sebutannya lillah dingin. Contoh, inna awwala baiti wudi alinasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudalil alamin fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Nah niki. Jadi walillahi haji hanya semata karena Allah, Pak. Mulai walil 'alan nas semata karena Allah, ala nas diwajibkan terhadap manusia hijjul baiti menuju ke Baitullah. Oh, siapa itu nas itu? Walillahi al nasi hijjul baiti. Man itu badal bat mingkul. Yaitu orang yang mampu. Man istata'a ilaihi sabila. Jadi wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Artinya semampunya. Lah istita'ahnya orang haji itu kan istita'ah mustaqilah, istita'ah mustaqilah. Seperti ini, kondisi tidak aman dan pemerintah tidak menyelenggarakan, ya tidak wajib. Soalnya tidak aman. Man istata'a ilaihi sabila, jalannya itu aman. Loh kalau sekarang isolasi Jakarta, isolasi nang Jeddah, nang sawise ngaten, wis kangelan. Maka walaupun sampean ikut statusnya wajib tapi jalannya belum aman atau suasana tidak aman, belum wajib, tidak wajib. Nah itu walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Hanya Allah lah. Islam juga ibadah karena Allah, haji karena Allah dan karena tauhid. Titik. Wa amma anwaul kufri. Anapun utai perwarnane kufur. Ngoten. Al-mu'aradati kang beda-beda, kang perlawanan. Anwal kufri al-mu'aradati kang perlawanan. Limabda'i tauhid marang kawitane nyuciake Allah iku fatastariku mangka sekutu. Apa anwaul kufri fi sulbil i'tiqad. Ing dalam wekasan wekasan tubuh dalamnya. Fi sulbil i'tiqad ing dalam tulang sulbi niku tulang punggung fi sul i'tiqadi ing dalam tulang punggungnya keyakinan i'tiqad al munharifi kang mengo an asli tauhid saking pokoknya tauhid. Jadi macam-macamnya kufur itu berbeda-beda dalam mabda'nya, mabda' tauhid. Dalam sumber tauhidnya itu berbeda. Fatastariku macamnya kufur itu istirok di dalam atau tulang punggungnya itikad. Di dalam dasar dari itikad al-munaharif yang mengo an asli tauhid. Kesimpulannya ngaten Pak. Kafirnya siapa saja, agamanya siapa saja, kalau keluar mengo dari pokok tauhid mengesahkan Allah, itu semuanya batal. Mulanya datang Pancasila awal ketuhanan yang Maha Esa. Jadi kalau macam Esa itu Esa itu ketuhanan yang Maha Esa. Ya ini kita bertuhan kepada zat yang Esa, yang satu tunggal. Ngoten niku. Maka apabila kita tentang Esa itu sebenarnya keuntungan umat Islam Pak kalau dijabarkan itu. Ngoten Tuhan yang Maha Esa. Tapi kenapa tidak pakai ketuhanan yang Maha Satu? Nah, itu nanti nyinggung perasaan orang lain. Tapi dengan Esa
ndak ada yang ngerti. Saya bahasa Sanskerta, Pak. Manane tunggal. Ngoten niku. Jadi jelas. Mulane kula pansami untung netepi agama sing ora mengo saking tauhid. Agama kita agama bertauhid, mengesahkan Allah, tidak ada duanya. Maka dari sifat salbiyah adalah wahdaniyat, adalah salabu ta'adud, menghilangkan bilangan Allah, menghilangkan bilangan Allah. Mau ada yang ikut ngaji teng mriki jare Kyai jenengan rangma kafir niku papat kan ini bicarangna loro tok wis mencelat. Iya nyong ngaji kadang-kadang durung prakat kelingan mana akhirnya menjelalat tak baleni maning kafir niku ana papat. Kafir juhud, kafir inad, kafir nifak, kafir nikmah. Jadi ada kufur inad, kufur juhud, kufur nifak munafik, dan ada kufur nikmah. Kufur inad sebagaimana ciri-cirinya orang itu wangkot, tidak mau menerima dalil-dalil orang lain, itu patok bangreng, kufurnya kufur inad. Ada juga yang alas juhud, memusuhi, kafir musuhi. Yang ketiga adalah kufur nifak, kafir tapi nifak itu bahasa Arab. Mulane wonten Mina ada nafak Mina niku manane terowongan. Jadi munafik niku ada dua pintu masuk dan keluar, diarani nifak. Jadi wong munafik niku esuk napa kedelek, sore dadi enclak. Nalika ketemu karo mukmin ngaten nyong iman karo sampean. Tapi idza khalau ila syaitin qalu inna ma'kum wa innama nahnu mustahzi'un. Nalika ketemu karo kelompok-kelompok mereka pemimpinnya nyong tak karo sampean, nyong tak kurang geguyu tok ning Islam. Lah itune munafik. Ngaten. Jadi wa idza khalau ila syaitin, apabila mereka pergi pulang ila syaitin marang pemimpin-pemimpinnya sing kelompoke dhewek. Ngaten, aku ora iman, nyong tak kurang etok-etok, nyong tak kurang geguyu tok. Allah menjawab, Allah yastahzibu wa yamuddim fi tughyanihim ya'maun. Gusti Allah kan bales, ente geguyu maning. Dine azab, dine siksa dan macam-macam. Titik. Puniki sampun selesai. Surat Al-Kafirun sampun selesai. Monggo muga-muga nyong sampean imane tetap tauhid marang Gusti, mengesahkan Allah, tidak akan menyembah kepada agama lain atau Tuhan selain Allah. Maka la ilaha illallah. Pun bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nasr utawi iki ana surat Nasr madaniyatun niku bangsa Madinah. Ari Al-Kafirun Makkiyah. Apa bedanya madaniyah karo Makkiyah? Bedanya Makkiyah bahwa surat yang diturunkan sebelum hijrah itu namanya Makkiyah. Berapa tahun Makkiyah itu? Ada 12 tahun 5 bulan 15 hari. Niku selama Kanjeng Nabi belum hijrah, setelah jadi Nabi, diutus jadi Nabi usia 40 tahun Pak Hijriah. Begitu usia 40 tahun Kanjeng Nabi dipun utus menjadi seorang Rasul Nabi, maka sebelum hijrah 12 tahun 5 bulan 15 hari itu surat-surat yang turun kepada Rasul melalui malaikat Jibril permulaan Lailatul Qadar. Ada niku yaiku Al-Qur'an diturunkan yaiku selama belum hijrah namanya surat Makkiyah. Tapi setelahnya hijrah namanya surat Madaniyah. Jadi surat An-Nasr dugine sawise Kanjeng Nabi hijrah. Padahal turune dateng Mina Pak niki. Mina kan daerah lingkungan Mekah. Tapi diarani surat apa? Madaniyah. Soalnya turune sasampune hijrah. Niku bepapasan kali Haji Wada.
Niki mangke teng ngandhap dijelasaken. Mulai diarani surate surat Madaniyah. Jadi surat An-Nasr idza jaa nasrullah iku namanya surat Madaniyah diturunkan bangsa Madinah, yakni setelah Kanjeng Nabi hijrah. Paham nggih? Yes. Wa iya utawi surat An-Nasr iku salatu ayatin, telu berapa ayat. Wis tau ngitung durung sampean? Nyong ora tau ngitung. Neng kene ana tulisane surate jumlahe 3 ayat. Nah, ngoten niku. 3 pinten? 3 ayat. Ngoten niku. Jelas kan? Nah, lah 3 ayat itu nanti dijelaskan. Ngoten. Turun pada waktu kapan? Nah, niku diarane ana maning mangke teng ngandhap bahwa surat niki adalah surat pemberitaan pulangnya Kanjeng Nabi ke rahmatullah. Mangke pun dibaca niki. Tasmiyatuha utawi ikiku oleh ngarane surat Nasr. Sumiyat diarane apa surat An-Nasri ing aran surat Nasr. Apa? Liftitahiha. Karena nerima pembukaane surah biqaulillah kelawan ucapan Allah tabaraka taala ma kekal subhanahu wa ta'ala luhur. Rupanya apa? Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nalikan teka apa nasrullahi apa pertolongan Allah. Wal fathu lan kebukane tanah Mekah. Ay al fathul akbar tegese merdeka kang agung. Wan nasru lan pertolongan al muazzaru kang den kuatake apa an-nasr alladzi kang sumia kang diarani apa fathu fathal futuh ing aran fathul futuh. Jadi merdekan tanah Mekah diarani fathal futuh, bukane dari beberapa terbuka. Wacana apa sudah terbuka asale Pak sadurunge tekane ayat niku seakan-akan Rasulullah terjepit oleh orang-orang kafir. Wawa utawi An-Nasr iku fatu Makkah atau wawa te fathu iku fatu Makkah iku kebukane tanah Mekah al-mukarramati kang den mulyake apa Mekah. Wa tusammal arane apa surah aidon hale kaya surat An-Nasr surat At-Taudi ing aran surat pamitan. Ingat-ingat. Jadi surat Idza jaa nasrullah ini adalah surat Fatih, surat Nasr, bisa juga diarani surat Taudi, surat pamitan. Dan nuduhaken bahwa Kanjeng Nabi wis pamit. Pamit kondur wonten rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Oh. Di saat datang kepadamu niki dibuang kafe. Asal idza ja'aka nasrullah wal fath. Apabila datang kepada kamu pertolongan Allah dan dibukanya tanah Mekah, yakni merdekane tanah Mekah. Oh coba. Niki artinya Kanjeng Nabi itu sudah mendapatkan berita bahwa Mekah pan dimerdekakan. Fasabbih bihamdi rabbik, maka memujilah tasbihlah kamu bihamdi rabbik kelan muji marang pangeranmu wastaghfirhu lan nyuwuna pangapura supaya ing rabbuk innahu kana satan rabbuk iku kana rabbuk iku tawwaban dat kang akeh nrima taubate. Nah, munasabatu utawi oleh mantesane surat Nasr 5 marang barang qabla sadune surat An-Nasr ada munasabah dengan yang sebelumnya. Sebelumnya termasuk surat napa At-Tin, termasuk surat Al-Kautsar, termasuk surat Al-Kafirun. Ini ada munasabah, hubungan antara surat An-Nasr karo surat-surat yang sudah lewat. Lama akhbar semana ngabar surat ta'ala fi akhir suratil mutaqaddimah. Ing dalam akhir surat kang dingin fi ikhtilafi dinil Islam. Kelan perbedaan agama Islam allati kang yad'u kang ngajak
ilai marang dinil Islam sapa rasul sapa utusan andinil kufari adoh atau ninggalake agama kafir. Andinil kufari adoh atau sange ninggalake agama kufar. Amba amangkan nyitake sapa Allah taala. Amba umangkan nyitake sapa Allah taala hu ing rasul huna ing dalem iki surat Nasr fi anna dinahum lan satuhune agamane kufar iku sayad mahilu bakal lebur hancur, sayad mahilu bakal lebur apa dinuhum wa yazululan ilang apa dinuhum wadinahu lan satuna agamane rasul iku saya'lu bakal luhur apa din wayan tasiru lan rima pertolongan apa din waktu majil fathi ing dalam waktune tekane merdekane Mekah wan nasr pertolongan. Loh, nuwun sewu. Gusti Allah taala menghabarkan, memberikan berita kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Nasr ini, sesungguhnya agama kufar itu bakal lebur, sayat makhilu bakal lebur, wa yazul bakal hilang. Nyata Pak, teng Mekah tidak ada orang kafir masuk, haram orang kafir masuk. Ngaten niku. Maka bersih teng Mekah niku, tidak ada orang kafir. Ya neng Jeddah ya ana, Riyadh ya koret. Tapi neng Mekah memang Allah Taala sudah berjanji bakal lebur sakliyane Islam sing ana neng Mekah. Ngaten niku. Ngaten. Dan juga mengabarkan agamanya Nabi Muhammad saya lu bakal luhur menang wayan tasiran mendapatkan pertolongan waktu majul fatih di saat tekane pembukaan Mekah wan nasilan pertolongan hai suyusbihu ini sekarang doa di podo dadi opo dinul aktarin opo agamanya wong akeh di saat agamanya orang-orang banyak itu berkembang justru datanglah Islam yang ada di Mekah wa fi dzalika lan iku tetep ing dalem amba'ahu bayanu fadlillah utawi mertelake fadole Allah taala anugerah Allah taala ala nabihi ing atase nabine Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Nerangaken ayat niki bahwa Allah memberikan fadl kepada nabi kita bin nasri kelawan den tulung wal fadhilan den bukane tanah Mekah. Oh, jadi Gusti Allah taala memberikan fadl. Jadi kemenangan Rasul dengan fadl. Tidak ada orang berdakwah kemudian berhasil, itu fadl Allah, bukan ilmunya orang itu. Nuhun sewu. Maka terus Anda usah khawatir. Gusti Allah taala itulah yang akan menyempurnakannya. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah lah yang menyempurnakan cahaya Islam. Walaupun orang kafir, orang musyrik itu benci, maka kematian para kiai tidak akan mengurangi wibawa Islam. Sebab gedene Islam duduk karena kiai. Jadi kehendak Allah taala, fadl Allah. Bukan Nabi mawon menange mengalahkan orang kafir di Mekah itu fadl Allah. Jadi tengriki Pak. Ya memang kabeh fadl. Seperti Nabi Sulaiman bin ngomong hada min fadli rabbi kabeh fadhole Gusti Allah taala. Mulane alhamdulillah sampean dugi mriki bisa puasa, bisa ngaji, semua lantaran fadhole Gusti Allah. Tapi aja diplesetna. Haji Padoli. Haji Padoli apa? Apa-apa didoli. Wah, ya ngeceri Kak. Mana-mana Haji Mansur, Haji halaman digusur. Nah, enggak payu jalan tol namanya haji apa? Haji Wahyu, Haji Sawai Payu. Bukan fadl Allah taala, anugerah Allah. Jadi Gusti Allah taala memberikan fadl kepada nabi kita dengan ditolong dan apa? Kebukannya tanah Mekah. Itu fadl Allah. Mulane nuwun sewu aja sokan mentang-mentang rumangsa gede dewek. Nuwun sewu. Gara-gara nong pinter ora kongkon ngimami tarawih, mutung. Tapi tengene mboten wonten. Teng Amerika. Nah,
Ora kena sampean oleh ilmu sing Gusti Allah, fadhole Allah digunakan. Ya sembayang trawe aja 7 menit rakaat 30 rakaat niku haram, Pak. Apa? Termasuk talaub fil ibadah. Dolanan ibadah haram, Pak Raden. Ingat-ingat nih. Aja kagum ning wong traweh 7 menit. Wong nyoba wae nang YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Aro wis jengkelit. Si pipit. Laka surat laka apa. Wis mangan mencolot. Ngoten. Lho niki nuwun sewu. Niku panluruh nama-namanan terkenal. Gampang. Ngoten niku kendhat bare terkenal kok. Niki nuwun sewu aja. Kok ibadah godolanan para hadirin. Sehingga ngoten masalah paling sepele. Jangan kita masalah Ramadoni niku. Ngoten niku. Pipen kang kaji. Gane ana sing Ramadona, ana sing Ramadoni. Anak sing Ramadona niku berarti bocah ibtidaiyah sing nembe ngaji isim warmun sorif. Nek bacane Ramadona berarti ora dimudhofna marang hadis sanati. Maka teng Fathul Wahab, teng Syarah Fathul Wahab, yen Ramadan kiye yang ngene kasroh, wa isim warmun sorif sudah dimudhofkan. Nek isim warmun sorif mudhof itu wajura bil fathah malam yudhof dibaca jer fatah apa berarti dimudhofkan. Nek wis mudhof marang dan Ramadana hadisanati ya Ramadoni sebab wis ilang elat isim napa ghair munsharif. Contone fi ahsani taqwim. Ngaten. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsana niku isim ghair munsharif. Tidak boleh dijerkan memakai kasroh. Tapi apabila mudhof nang at-taqwim niku alamat khusus fil ismi itu idhofah. Idhofah mudhof, angus mudhof berarti kuat nang isim dudu. Sebab nek isim ghair munsharif niku isim kang serupa karo fiil ing dalam elat far'i. Wis sing ngaji ya kadang-kadang kelalen. Jadi karena isim pada karo fiil, maka elatnya anak elat non sewu elat far'i. Contohnya apa? Ana wong arane Yazid. Yazid itu fi'il, Pak, wazan fi'il guarane wong, maka Abu Yazida orang kena Abu Yazidi Yazidu Yazid sebab zada Yazidu fi'il guaran wong maka ghair munsharif jadi orang bisa dibaca tanwin orang menit ja'a Yazidun orang kena ja'a Yazidu ra'aitu Yazida marartu bi Yazida jer kok ngangone fathah maka apabila orang mudhof niku Ramadana tapi kena mudhof ning tahun iki Ramadan tahun iki dudu tahun dia maka sing apik niku Ramadhani hadis sanati fadillah taala angger Ramadan apa isi ibtidaiyah durung ngerti bahwa isim ghair munsharif dimudhofaken nafal hadis sanati maka dibaca jere nganggone kasroh sebab elat far'inya sudah hilang elatnya wis langka sebab khususnya fil ismi niku idhofah pun dari kalau cerita sedikit waktu bapak kula meninggal kula bingung ninggali kitab 11 kitab waduh bingung lho kita kudu kabeh bisa beli kan sehingga akhirnya niku kula niku dalam riwayat kula syukur jebule ngimpi ketemu bapak Pak jenengan sedo Pak kula make pripun wis ya apa alamat khusus fil ismi nek kon bisa jawab kon futuh niki dongeng wah aja sampean dadak naati aja kon bisa jawab kon futuh akhirnya kula jawab waktu itu wonten Pak alamat khusus fil ismi apa yuk idhofah ya wis mana takonan santri jalat nang itu ya korek-korek kitab sing biasa baca bapak 11 kitab kaning rada bisa nyom nah niku namun alamat khusus ismi jadi idhofat itu alamat khusus ismi isim sing donge pada karo fiil sudah hilang sebab adanya idhofat itu lebih kuat nang isim dari nang fiile maka sing asale ghair munsharif dadi munsharif
jadi kembali lagi sifatul ismi. Mulane kenal Pak Ramadhane mudhofakna hadi dibalik kena nawaitu sauma ghadi an adai fardhi syahri Ramadhani hadisanati ing dalam Ramadan iki tahun ngoten dadi sing sae Ramadhani. Tapi men ora Ramadhani ora sampean Ramadhani ora anggere didalai niat jawane niat ingsun puasa ing dina besok iki saking nekani fardune wulan Ramadan iki taun kan Allah bisa kaya kowe bisa kan niat ingsun yo puasa ing dina besok iki saking nekani fardune Ramadan iki taun karena Allah tak dan iki tahun meneh hadisanate Ramadan hadisanate iki tahun kiye Ramadan tahun kiye mudhof ilaih hadisanati Ramadane mudhof kena berhubung mudhof ilaih ana maka awas ghair munsarife ilang wis ketarik karo idofat niku alamat khusus ismi sing waktu kula ngimpi temu karo bapak ayo apa alamat khusus ismi jawabnya niku kula idofat bener Pak ngoten niku dadi nuwun sewu para hadir maaf kula tak terang kula sanes ilmu lillah sanes ladune sanes futuh dibuka dening Allah SWT sebab wis oli ngaji matan bina teng bapak kula sampai tasrifan sampai alfiyah sampai ukudul juman niki ngaji tapi waktune gurung kebuka ini namanya foto saya kebuka oh tadi laka barang angel nalika wis kebuka sing saya macane nawaitu saumal ghadi an adai fardhi syahr ramadhani hadis sanati fardhil taala niat ingsun puasa ing dina besok saking nekane fardhun wulan Ramadan iki taun karena Allah taala pun bisa aja mono-mono komentar hatam-hatam tapi memang ana sing takon sih Pak takon pernah kula ana sing ngoncogi Pak nggih saya ana sing ngoncogi kiai niku saking niku lah sang mriko gitu ngoncogi gawa kitab niki isimu mencari kudu dibacane nalika dibaca namanya cereng namanya fathah nggih bener cukup namane kayak gawa kitabnya cukup kitab niki bikasinuni ramadhani li annahu ngaten ma idofat di sana dibaca kasroh lafat Ramadana dibaca kasroh sebab idofat marang hadis sanati niki Fathul Wahab sarahe nggih oh akhirnya nerima alhamdulillah wonten Ramadan ya wis insyaallah sah aja tukaran Ramadan beda dak tukaran sing tukarane pada bodone sing Ramadan ya bodoh orang ngerti Ramadan orang ngerti tak terang nah Ramadhana niku isim ghair munsharif niku wasfiyah karo karo ziyadah nun seperti Usman nah niku orang kena Usmani nah, kalau memang Usman itu bukan alif zaidah dan nun ya Usmani bisa ngoten pun isim ghair munsharif apabila dicerkan memang pakai fathah tapi apabila mudhof kembali lagi wajur bil fathati malam sharif malam yudhof neng alfiyae selama tidak dimudhofkan maka dijerkan dengan fathah kalau sudah mudhof kembali lagi seperti awal yang awalnya kasroh pun ngolah sampean barang donga kok pada lukir sing cilik Ramadhani ngene Ramadhani wis kudu ngerti alasane titik wantisaril Islam lan kelawan gumelare rata Islam gumelare Islam oh dengan surat Al-Fatih Gusti Allah memberikan fadl kepada nabinya yaitu dengan ditolong dan dibukanya tanah Mekah wantisaril Islam dan dengan ratane Islam dari kemana-mana wa ikbalin nasi lan madhepin muslim afwajan bondong-bondong hale bondong-bondong ila dinihi marang agamane Nabi Muhammad dinillah tegese agamane Allah kama anna fihi kaya satun iku ing dalam surat Nasr
apa isyaratan isim anna apa isyaratan apa isyarah ila dunuwi ajlihi ila dunuwi ajalihi ila dunuwi ajali marang perke ajale Kanjeng Nabi. Jadi niku surat An-Nasr kama anna fihi isyaratan bahwa surat An-Nasr niku isyarah ila dunuwi ajali marang perke ajale Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tekan surat surat An-Nasr niku nuduhaken Kanjeng Nabi ajale wis perek. Ajalnya sudah dekat. Maka dengan berbondong-bondongnya manusia ke agamanya, maka agamanya Allah, agamanya Nabi, agamanya Allah itu menunjukkan isyarat bahwa Kanjeng Nabi itu sudah dekat ajalnya. Wis sempurna sih. Ajar wonten Nahdlatul Taisir wonten yang ketiga 1410 ini ada surat Al-Fatah. Al-Fatu Fatu Makata Syarifah Afajan ayat Tawaifa Mahfufah. Oh, jadi Afajan di mana Taif? Bondong-bondong, satu kelompok yang terhimpun niku nane bondong-bondong, berbondong-bondong. Jadi menghadapnya manusia ke agamanya Kanjeng Nabi yakni agama Allah dengan berbondong-bondong dengan Taifah Mahfufah. Al-Fatu Fatu Makata Syarifah Afajan ayat Taifah Mahfufah. Lah niki pun mastamalat kesimpulannya dengan surat An-Nasr Pak, surat pertolongan Allah dan dibukanya tanah Mekah, Islam berbondong-bondong. Wah niki siap berbondong-bondong pipen ya iya dadi semerbake Islam, maju Islam itu. Kenapa? Karena Allah sudah membukanya, maka seluruh manusia itu tidak akan bisa berhasil tanpa ada pertolongan. Nah, maka di situ wara'aitan nasadkhuluna fi dinillahi afwaja, maka kamu melihat manusia keadaannya berbondong-bondong masuk ke agama Islam niku Pak dengan datangnya surat An-Nasr niki pun mas tamat ayat surah mau tiba Islamin mengkualai ngatasi mau pas surat hadis surat utaiki surat Al-Madaniyah kang bangsa Madinah bil ijma' kan sepakat ulama ikutu siru awe isyarat di surah ila Fatimah kata marang kebukane tanah Mekah wantisori Nabi lan nerima ketulungan Kanjeng Nabi alal musyrikin ing ate wong musyrik kabeh wantisaril Islam lan dadi gumelare Islam fi arja'a ing dalem fi arja'il jazirah fi arja'il ing dalem beberapa jajahan kepulauan al arabiyah kang Arab. Jadi Islam itu luas melebar wantisaril Islam dan jadi rata gumelare Islam fi arja'il jazirah ing dalam penjajahan kepulauan al arabiyati ke Arab wan hisari dzalamati syirki lan kerugiane pirpong zalim atau kegelapan syirik wan hisari dzalamati syirki lan rugine pira-pira kedzaliman syirik wal wasaniyati lan berhala wal ikhbar lan ngabari bidunui ajalin Nabi kelawan perke ajal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amri lan den perintah Kanjeng Nabi bitasbihi rabbi kelawan nasbih kelawan mensucikan pangerane Nabi wa hamdilan mujine Kanjeng Nabi atau muji marang Allah wastighfarihi lan jaluk pangampunane Nabi wa hamdilan mujine Nabi wastighfari lan istighfar Kanjeng Nabi. Mulane Pak ngertasbih pasti diserangi karo istighfar. Subhanallah bihamdi subhanallah azim astagfirullah wa atubu ilaih. Ini Kanjeng Nabi atas ngaten. Subhanallah bihamdi subhanallah azim astagfirullah wa atubu ilaih. Niku mangke teng mriki dadi jelas surat Madaniyah ini dengan sepakat ulama yang ahli tafsir mengisyarahkan bahwa surat niku nudahaken dibukanya tanah Mekah, merdekakan tanah Mekah dan ditolongnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW atas orang-orang musyrik. Kanjeng Nabi menang ditolong dan Islam menjadi rata di Jazirah Arab, penjajahan Jazirah Arab dan menjadi rugi tunane para zalim-zalim syirik dan wasaniyah. Dan juga menghabarkan bahwa dekatnya ajalnya Kanjeng Nabi
dan memerintahkannya Nabi untuk bertasbih kepada Tuhannya dan memuji. Semono bekane Nabi dikongkon tasbih aja meninyong sampean. Fadluha utai keutamaane surat Nasr. Taqaddam dingin fi tafsir surat Zalzal atau Zilzal. Ing dalam tafsiran surat Az-Zilzal, idza zulzilat al-ardu zilzalaha. Ana satune zilzal surat Al-Zilzal fi hadis Tirmidzi. Ing dalam hadis Tirmidzi Anas ibnu Malik iku takdilu membandingi apa surat Al-Zalzal rubu Al-Qur'an ing seperempat Al-Qur'an. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nah, iku rupane idza zulzilat. Nalikane den gonjangane akeh. Zilzalan dengan gonjangane iku takdilu membandingi apa idza zulzilat rubu Al-Qur'an ing seperempat Al-Qur'an. Wa jangan tahu Anas an Ubaidillah ibnu Abdullah ibnu Utbah qala da Ubaidillah qala dauli man sahab ibnu Abbas ibnu ya na Utbah hei ibnu Ubah ata'lamu ana tawrus akhir suratin ka ing kawitan ing akhir surat Al-Qur'an nuzilat kan apa surah kon Utbah ibnu Abbas takon marang ingsun qala li ibnu Abbas Ibnu Abbas bertanya kepada aku Ubaidillah ibnu Abdullah ibnu Utbah ngaten Utbah kon weruh akhir surat saking Quran sing turunaken jawab kul tu jawab ingsun na'am nggih idza jaa nasrul fath oh niku surat niku nggih ora paling terakhir surat diturunaken niku surat idza jaa nasrul fath ngaten niku la al yauma akmaltu lakum sindingin al yauma qala dawu sapa Ibnu Abbas sadaqta bener. Pertama nih surat Quran ditunakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tenggundi Pak. Tenggua Hira. Nabi Muhammad lai tahanus wonten gua Hira datang malaikat Jibril dengan tidak ketahui sama sekali. Sekonyong-konyong Nabi Muhammad dipegang, disikep oleh malaikat Jibril. Iqra ya Muhammad. Baca ya Muhammad. Ana biqari'in kula mboten saged maca wong belajar maca ora tahu kenapa kanjeng Nabi ora diparingi pinter maca soalnya nggak bisa maca bisa nulis jane Quran darane gaweane kanjeng Nabi semono orang nasi didik kok bisa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq baca Muhammad lah kula mboten saged ana biqari'in kula mboten saged maca Iqra Muhammad ma nabi qari'in ping 3 Iqra ya Muhammad ma nabi qari'in dreg Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam ayat seterusnya terus balik njaluk dikemuli terus saya sekwe turun ayat ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabir nih balik barang balik Khadijah aku dikemuli Khadijah deg-deg wedos ada kemuli zamiluni zamilu fa zamalu ada kemuli begitu kemuli Siti Hajar marah ya ibna akhi innallaha la yu'zika Allah abadan dari wallahi Pak teng hadis Bukhari ini wallahi la yu'zika Allah abadan li annaka la tasrahima wa tuqrid dhaifa ngaten niku terus wa taksibul kala ngaten terus waktu selatan arham dan seterusnya niku tengah hadis Bukhari ini orang khawatir demi Allah ya ibnu akhi anak sedulur anak bapak pamanku demi Allah orang bakal Gusti Allah gak akan susah sabar la yukhzika wa abadan innaka la tasir rahimah sebab sampai tukang silaturahim sampai tuh silaturahim wa taksibul kala sama tukang bantu wong sing fakir miskin waktu kridhoef sama tukang nemoni tamu nyugui tamu mustahil loh ini kok pegangan Pak loh jadi akhirnya kan wis kemuli turun malaikat Jibril ya ayyuhal muddatsir wong sing kemulan kum berdiri kamu tegak kamu niki konyol jelalat ngaten niku terus bicara balik nah Muhammad maaf Muhammad di kula niku gadah paman sing ahli Injil metek undang ngaten wis gen ora susah sampean tukang nemoni tamu Kak men ban saiki nemoni tamu rauli
Ngoten niku buka tamu blole. Wali sate fansoan be ora oleh. Kowe kiai ora pati paham hadis, Pak. Alasannya corona. Insyaallah la yuhsikallahu abadan. Gusti Allah ora pan gawe susah sampean selamanya. Yakin. Malah wallahi kok Siti Khadijah. Kok kenapa takut? Kenapa takut? Ya mulane ora ilang-ilang wong takut Rika. Ngaten niku. Malah namane niku nang YouTube India semakin wah lah ya mbok beli digawe kena kok. Saya ngaramatan para hadirin, mulai kula piyambane wadana ya Allah berilah pertolongan bagi kita semua. Allahumma kasihan wong sing melarat-melarat. Niki dadi turun Quran yang terakhir itu idza jaa nasrullah. Pertama Iqra, kedua ya ayyuhal mudaththir dan seterusnya. Wa rawanita subal hafidhoni wong kang apal karena Abu Bakar Al-Bazzar wal Baihaqi apal hadis An Ibnu Mas'ud bin qala Umar uzilat dan tunaka hadis surat Ikhlas surah idza jaa nasrullah pana idza jaa nasrullah fath ala rasul yang atas rasul ay awsata ayyamat tasyrik. Nah niki awsata ayyamat tasyrik ing dalem tengah-tengah ayyamat tasyrik. Jadi bar wukuf Arafah niku terus wonten Mina tanggal 11 namanya ayyamat tasyrik. Tanggal 12 datanglah surat ini. Berarti Rasulullah ngaten pamitan. Lah al-yauma akmaltu lakum neng Arafah. Itu berjejeran, Pak. Begitu neng Arafah turun al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum waraditu kamul Islam Madinah itu ada di Arafah. Barang wis pindah wonten Mina ayamut tasyrik niku dugilah malaikat mendatangkan ayat idza jaa nasrullah surat fa urifa mangka den kenauri apa annahu apa satune Rasulullah ikwal wada atau anna satune nuzulu hadil ayat ikwal wada iku pamitan fa urifa den kena apa annahu satune nuzulu hadil ayat ikwal wada pamitan adan akhirnya fa amara bi rahil al-qaswa wa fa amara mangka perintah ngaten Pak Amar perintah sapa Nabi biro hilati kelan tunggang Nabi al-qaswa'a ngaten kang lemu qaswa niku arane tunggang Nabi onta qaswa farohalat manga budal apa rohilah sumaqama mangka ngadeg sapa Nabi fa khotoba mangka khutbah sunna sebunusa ada kan turun sapa Nabi khutbah Nabi al-masyhuratan hasyur khutbatu hajatil wada tegese khutbah haji wada niku pun mangke tak tuduna khutbah haji wada. Nah, niki sampun sonten pun muga-muga saged hatam. Umpamane niki kita umpamane tanggal 20 gurung hatam tanggal bayi ora bisa ora. Sing penting hatam ya. Iya lo kan kita bisa ora hatam. Tapi memang waktunya ngoten. Pun kangge kula cekap semanten ayo subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya man lahul jah indallah innal musib